Endang sapa nek? Ya nak, aku nono iso ndangi ke pangan aku. Thank you.
Romo, ngene lho nah. Putut manggung mudune yang kudu nyongklak lek kabeh padha semangat dirasakne yo. Nyambut kok guyu. Lah iki nek Mbak Sabdo siki pikedang padha petelo. Ayo to. Nah, cek dipusno nah. Oh, Mbak Sabdo, ayo to. Oh iya. Sabdo iku biasane ngepos. Mira-mira narang-narang. Oh, ini itu loh. Oh iya nak. Imbang selalu yang lo ngomong imbing-imbing. Oh, tadi ngomong. Baru-baru. Baru sih berani cekok. Oh iya iya, kok sih dan dungu kok. Duh, apa? Mbak, kok ini gue lah berani cekok. Oh iya. Iya iya iya. Itu. Yeah.
dunia loro bronto si kendang seru senengane warga desa Blopot loro bronto dikendiki julan juli ya dikrekek loko kudrekek sehingga gompok ngantu aja bu iya bu menjadi isu-isu berapa kena
guyonan matur nuwun karo anak-anak nak sih noleh mulo nak wong lore wis sapa kok delok sapa kok delok kan sing arep gateng sing buri gagah nak